miturut kulo, tiang ingkang bahagia menika piye ingkang sepisan iso turu ning sak papan-papan kanthi ayem. Wi bahagia. Pak Lusi kae iso turu ning dindi bahagia. Ning ingkang kula kajengaken sanes nika, mboten kok terus turu terus marga ra iso melek niku nggih penyakit. Wong kok ngantukan niku penyakit. Sing kula kajengaken mekaten, iso turu ning papan-papan kanthi ati sing ayem tegesipun menika mawi conto Bapak. Ya. Piye contone? Ambokno wong kuwi dadi pejabat. Wong sugih. Nalika dheke kepepet, nalika blusukan kudu sare, kudu ngaso ning papan sing ora kepenak, yen dheweke bahagia mesti iso sare. Oh, ngono to? Nggih. Tandha ingkang angka kalih wong sing bahagia niku ora tau ngimpi Allah. Ora tau ngimpi Allah. Yang nyek kula niki bar ngimpi dicokot ula niku pripun? Tafsirno dhewe. Gari ulane ula apa? Impen menika sejatosipun tandha. Tandha suasana batos ingkang nembe kalampahan. Contonipun ana wong ngimpi mangkat sekolah telat. Terus keseso-seso, kesusu-susu. Nek cara bahasa Inggrisnya tuh milek-milek nek kesusu-susu. Kurasa melu omong we. Tuh milek-milek kesusu-susu. Langge sing keseso wau. Menika lajeng pikiranipun nembe mboten beres. Nembe ngadepi situasi utawi kahanan ingkang mboten nyekecani. Mangkono inggih Bapak. Tondo ingkang angka tiga. Piye? Tandane wong bahagia kuwi. Tiang bahagia menika nalika tangi turu pasuryane sumringah. Apa ya ngono teneh wong kabeh kudu ngecek neng pengilon njur ngilo. Lah nggih nika saged mawon. Tiang menika ingkang bahagia menawi tangi turu pasuryane menika sumringah, wajahe cerah. Oh ngono, Paulus, inggih. Lajeng tandha ingkang angka sekawan. Wong sing bahagia kuwi bisa kekancan karo sapa wae tanpa rasa kuwatir. Ora usah kuwatir. Sukune apa, agamane apa, rase kepiye, anggere bahagia ora duwe rasa kuwatir kabeh didadekake sedulur, didadekake kanca utawa sakabat. Wow. Pancen bocah lantip tenan kowe Paulus. Ya pakananmu ki apa? Nggih daran kula biasa mawon. Ning nek ya ora seneng mangan iwak ki kidang kaya prapta kae to. Mboten. Mboten, kula mboten. Jenengan badhe ngendika kirik wae to. Ya dialus ki. Bisa kekancan karo sapa wae. Lah terus lajeng tondo ingkang tiang bahagia ingkang angka gangsal menika tetembungan lan tindak tanduke nuwuhake kaendahan. Oh, ngono. Inggih. Terus apa meneh? Menika